rene nduk Tan. Iki ning gone Mak Jasek apa ning gone Mbak Nana dhisik? Lah iya Dek usah melok barang leh, walah rontok ta kembange. Selamat siang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang baik. Gak ning gone Mak Jasek dulu. Mbak Nana. Mrene ya? Iya Tan, iya ning gone Mbak Nana sik. Apa itu Mbak Sopoy? Oh iya, kayak lombok, terus tomat. Kuwi kan paling bakul-bakul kan 2 hari ke depan kan libur. Nyetok kuwi lah, nyetok tomat, lombok. Oh, nek ketatap lho nduk alon-alon, Nduk. Nah, ndak mundur. Nah, kok nek ketatap kayune terus ngono lak yo sakit. Nah, pelan-pelan. Pelan-pelan. Nah, Lebih enggak puasa. puasa le. Itu ngemuti Ngemot apa? Ngemot apa Tan? orang ngemuti apa-apa. Lah tadi kili anu suket. Aja Nduk, aja. Ndek iki krikil. Saiki suket. Aja Nduk. Aja. Lah kae Paul. Lho kae Paul. Iya mbek ibuke. Jirene Yaya Mbak Intan kayak Paul kemana-mana ikut ya. Nggih, jalan-jalan. Wes gak apa-apa Intan melok ibuke men kaya Paul. Ada di pipis ning pojokan. Emang ya, Duk ya. Hati-hati lho nek butuh kelopone lho. Wis bar belanja ya pemirsa. Tak ke tempatnya Mak Jah. Ke tempatnya Mak Jah dulu. Udang telo dari Leksum. Soalnya anu pemirsa saudara tutup tan. Saudarane Mbah Yi itu Mbah Ban pengen sayur asem besok. Oh, di besok rene, Mbak. Mbah sesuk mbah bar sesuk ngono. Dadi pesene dong telo tempate Leksum. Ngono. Mari kita ke tempatnya Mak Jah. Napa nah? Nganter sesuatu lah nggo Mak Jah. Mak, ini Mak dari Intan ngono ya. Ayo. Mak, Bunda juga syuting. Bunda kudungan pora, Bunda ndang kasih anune THR-e. Bunda ndang kudungan tak kasih THR. Ndak kudungan ndak tak kayak duwe ndak. Wih. Oh, Yo, kosek. Yo wis Mak Jah sik nekno ayo. Ayo ke tempatnya Mak Jah dulu, ayo. Cus. Mak Jah macak cantik. Ki Mak Jah pengen pasar. Mau dolan, Mbah. Mbah, jenengan jajane bodong pun jenengan tata. Lho, Mbah man mendhet bong. Oh, ajeng bodho diresiki. Nggih, ben padi yang. Oh, nggih. Wah, ya kono ora. Lah wong Intan ngajak ayo, Bu, ning gone Mak Jah nggone mbahnya. Lah mek apa? Ndelok jajane wis ditata apa urung? Nek cek kok bengi ya kok. Napa pirang disar-sar lho wis. Alah wong ngeten yo, Mbak. Oh, alah rong ditata. Kula nggih dereng. Aku tak ndelok ngene jak ditata porong. Nggih, ayo didelok, Mbah. Delok ya. Ben ora ben padha karo Intan. Ayo, Bu, nggone Mak Jah ditata porong jajal. Ya, serandale. Sama-sama. Pas napa mboten? Pas. Dinggih teng pasar-pasar, Mbah. Wis nggo pae lah pokoknya. Nggih. Sami-sami mbahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mak Jah. Ya manis, wong Nggih. tau ning omah. Aku dingin sik tandur ta, Mbak? Nggih. Heeh. Ning warung. Oh. Iki kok nek sing pengen tamu ning kene Tan, ndang lungguh Tan. Monggo pinara. Nggih, monggo. Jajane kok delok jajan lho, jajane. Lho kan harus ditoto Tan, Mamak Tan. Nggih. Kae. Iya, nek ngene nek delok rene ayo. Hmm. Tak delok aku. Nggih. Ayo, Mbah. Ayo di survei. Di sorpe. Acara cek merem. Ben gak apa-apa nek panas. Iki jajan kae lho, Mbak, tak udahi yo. Sing kembang goyang.
Lho, enak kembang goyang. Nek kembang goyang itu Mbak tak kayak asin Mbak Yun lho. Berarti koyo peyek ya, Mak. Goyang. Berarti sampean lagi gawe. Iki Dek, ada koyokane aja, ada koyok kandelin. Oh, gak itu ngerasi deh. Ya Mbak Dek apa suwi Mbak Yun iki. Iki yo jajane ngene iki ora yo jajan kae lah Mbak Yun Pak. Iya ya, Mak. Foto lho ngene lho. Iya, apike, Mak. Iki online Mak. Online Ya Mak. anu. Tuku nggone anak-anak Ngarijah, piro ya kae 40.000. Lek ngarijah. Mbak Dulure Mbah Anak Nyamat, Mbah. dulure Mbah Nyamat. Iya, Nggih, nggih, nggih. Jajan iku tak buka tak kayak gini lho. Tan gonem gak mbok adahi tan. Ngomong wis. Oh gak mesti kan awakmu duwe tapi kan cilik. Duwe. Tak ada piye? Aku yo mau ini kan ada ya. Iki permen, iki tuku permen tak campur-campur. Tuh, mak cah jajane wae iki. Mak. Ini ya kayak gini. Intan. Ada Pak Silo. Ya Allah, Mak sama nek seru renik jajane sak mene kae lho. Nggone mbahnya belum biasa, nggone mbahnya belum ditata. Iku kerupuk kentang, Mak. Wah, lah Mak pirang-pirang lodong. Kentang ini asin Mbak Ju. Gurih, Mbak. Gurih nggih. Tak kayak asin ya. Ya. Porah pemirsa. Porai apa sutah ngene berate. Tak kayak ing di mak. Iki tak kene tak anu lho, tak kayak kene. Apa iki? Soben tak simpen sih. Tak buka ngene iki Mak niki napa Mak ame tanglet, Mak? Apa weh? Oh, sing dari kono. Bukan tan. Kuwi dipakai untuk bikin lontong atau bikin kerupuk apa-apa ngono. Kuwi adane di online. Pijer. Ora ejen. Adanya di online. Pijer ngono tan. Mak hati-hati lho, Mak. Nah, presto engko bengi tak nggone meresto. Oke. Terima kasih, Mama. Mak, ngapunten nggih, Mak. Niki ada sedikit dari Intan. Terus niki enten sing baru-baru, Mak. Loh, ini. Terima kasih ya, Mbak Intan. Iya. Sini lho, Tan. Ya. Leh, sini ya, Kak. Es, Mak, kena gue beli gula gitu ya, Tan ya. Terima kasih ya, Mbak Yu. Iya, Mak Cah sama-sama. Sing apa Mak, sing baru-baru kan kemarin dari Mas Dimas. Iya. Engko dindem biasane nggo cah cilik-cilik, Iya. terus sing Yaya Yoyo Al yo pesene sing anyar-anyar. Nah, iki. Wis dadi Mak Cah yo tak rasakno sing ben merasakan sing baru. Terima kasih ya, Mbak Yu. Iya, sama-sama, aku ya makasih. Rezeki sing kathah. Amin. Seger waras Amin. ya, Mbak Intan ya. Mak. Bisa berbagine. ya, Mbak Intan. Amin, Mak Jah, Mak. Sepurane sampean selama ini tak godaki terus tak jak nggih konten. Muga-muga sampean sehat selalu ya, Mak ya. Amin, amin. Sehat selalu ngancani keluargaku, dijak rono rene. Wis Mama ape blonjo? Kira awake sehat, jak ning-ning iso ya budal. Alhamdulillah. Iki saiki genten Bunda Dewi karo Mama Susi. Mama Susi apa ning Pati? Napa? Heeh. Dari piye sok bojo nek pati ya? Ketoke montoran. Ronone ketoke lho, ketoke ya Mak, ketoke reng ngebis. Engko terus renene zret ketoke Lah motoran. kena apa? Napa ning Pati? Gak, ya pokoknya apa ning Pati kan jenenge ndek iki cerita aku ngene. Mbak aku pengen Pati pe acara apa? Acara RT. Pokoknya nek urusan RT mbok apa ya ya hati-hati. Engko paling sesuk ki Yaya wis dijak. tekan. Oh gak, Yaya Yoyo jek ning kene. Paling ngebis. Dewean. Heeh, dhewean kok nek dijak kesel malahan cah cilik-cilik. Nggih pun Mama matur suwun nggih Mak, sama-sama. Ya makasih ya. Udah ayo kita lanjut ke tempatnya Mama Susi. Ayo. Wi anyar-anyar ya man-man. Oh coba teko Mak, nek aku tak lurusno. Ben melok merasakan ya Mak sing anyar ya Mak ya. Makasih ya, Mbak. Sama-sama Mak Jan. Nggih. Terus ya, Mbak Intan. Nggih, Mak. Ya 10. Yaya ini 10 ya. Wis disimpen Yaya. Ini Mas Al. Ini Mas Al 10, punya Yoyo 10. Nah, dah ini nanti apa dibagi lagi Mbak Repa terus Dek Salwa sama Dio ya. Nanti mintae sing gembel gak ngene iki yo gak apa-apa. Ayo kasih nama Mas Al dulu. Kasih nama Masih tidur. Walah masih tidur. Yes gak apa-apa nitip. Nek tak gugahe Bude. Hitung, kok nek enek sing kurang. Wes punya am yang disimpan. 90 100. Pas 10. Oh ya udah. 10. Pas ya udah itu Mas Al ayo dikasih nama Mas Al yo. Ayo Tan. Sandalku. Pakai sendal.
Enek ri kok enek ri. Sik. Yo. Ngerak seneng pemirsa, cilik-cilik. Wis besok ngono ki melok antri neh, kok ben melok nggo antri neh. Wah, lambune seger cah. Oh, malah digugah ya lho. Wis dadi kacang kriwile, ya wis dadi. Mas Al, ya sesuk nggo bancaan. Nggo bancaan. Le, Al. Endi Mas Al? Sudah dikasih uangnya? Ketutupan. Ya Allah gak ketok. Duduk sik nang. Duduk. Ya wis mbok pegang uangnya. Keteko-teko dadi uangnya. Ya wis sik bubuk. Oh iya ini masih di wis nang disimpen kok ning ngisor kene. Tak kok bantal ya. Wis dah bubuk neh. Wis ayo ke sana yo. Dek Salwa jek ning nguri ben. Ki saiki Mama karo Bunda Dewi. Mama mbek Bunda yo beda yo mirsake. Kayak ning kono, Bunda mbek Mama ning kono. Iya. Iya, sama-sama. Sudah tidak apa-apa. Weh. Iki sing gedang-gerang monggo tang sing gerang-gerang sing gede-gede tang padha antri mriki. Ada apa galang? Gak galang beda. Galang beda, sesuk galang dan teman-teman kuwi antri ning gone budhe ngono kuwi. Aku kok ya. Aku kok ya. Sampean kok beda, sampean beda Dewi. Aku sak gebok iki kok. Mbah Yi wis. Ndang punyamu mana, Duk? Kucek liwat wis dari budhe. Dewean, yola sampean. Iya, nya ki sampean ya. Udah tan, basis malah nomor 1. Basis sampun. Nah, untuk Mama Susi, Mbak Bunda Dewi ya. Ki kok karek Dio karo, Dipanggil. Mbak Dewi. Iya, sik sebentar. Mamam kon kudungan oleh. Sudah. Udah, ayo. Ayo ke sana ya. Ayo. Ayo udah dipanggil, Dik. Bayi sudah pemirsa, jadi kemarin wes tak kasihno seneng atine. Mak peneng pasar. Apa ning pasar? Ayo. Ya aku sotengno. Gak apa-apa wis ben nek mak payu ben. Preu pengen dolan nang wis dikasih uang yo ben. Ayo ki metu bobol kok kamare Mbah Yi. Ayo. Dulurku ada iso kembaran ki mak piye kudunge? Dulurku kembaran iki kudunge. Ceritane kudung silaan. Kuwi kudunge Mbah Yi ya? Sak enake kudung. Ate padha jejer-jejer manjan ku sing nyotengno aku sapa? Kan sampe. Alung yo aku iso ya wis. Ketok ora? Mama Susi gawe kacang kribo padha karo aku. Ora beklek, Dok. Gak. Kesane gegerku luar. Isine menjadat iki. Ya iki menjelang ape bodo ya Dik ya nduk adik-adikku. Tidak ini untuk rezeki ya. Ben padha-padha merasakan. Ya muga-muga manfaat. Alhamdulillah. Sama-sama deh. Ojo nangis kok. Ora sana. Ora apa-apa ngono iki wong sing enek iki ya. Ojo ngono Dulur dulur ki ki ngono jenenge dulur kan siji enek kayak contohnya adek ini ya. Dek Dewi kan ndek beras, aku gak ndek beras. Awake dhewe dibagi beras. Beras dikene Dewi. Wis ora iso ora ngono. Engko sampean antrine cilik ati ngono ki. aja cilik ati. Wong rezeki ki wis enek sing ngatur. Sesuk sampean antrine mbek cah cilik-cilik mbek Yaya mbek Yoyo nggo beras. Yo tak keine. Sampean ambek Dek Dewi pamane Mbak aku melok antri ya mbek Yaya Yoyo yo tak
Ndumineh ngono lho. Ora apa-apa, kabeh iki enek sing ngatur. Ora usah cilik ati, ora usah sedhit, kabeh disyukuri. Wong urip iki ngono ki. Sak dermo nglampahi, Sing wong urip penting iki awake wayang. dhewe iki kan telu adik dulur telu. Aja sampe tukaran yo Dik yo sampe Sampai ora apa iso wae. ngekeki ibuke, Ora usah ngono wis. Ndek iki ibuke yo wis nganu wis tak buke iki ngene Anu, sampean wis ngene wis monggo, Bu. sampean wis melok ngopeni buke iku wis sangat weneng Dik rumpuk ngono lho Dik. Kayak buke iki alhamdulillah kan ya ada sing ngopeni negara. Kuwi apa? Ya walaupun anak-anake gak iso ngopeni lah ki. Tinggu Maksudnya kayak tensi. ngopeni tenaga lah tapi kan alhamdulillah Semangat Mbah Dik iki Susi semangat. ijek enek sing ngopeni ngono Piro negara ki kuwi? ijek ngopeni bayi ngono wis bismillah gak apa-apa jenenge wong ki aku jenenge gak kudu nangis Gak apa-apa gak wis. apa-apa nangis gak Awake dhewe yo saling support Dik wis padha tuweke, wis padha rukune saling support pamane siji gak enek. Sapa ngerti sing sijine iso mbantu ngono lho Dik. Wis aja Amin. tukaran aja padha ape rebutan apa Dik cara ngono wis padha-padha usiane wis padha tuwek. Aku wis 50. Heeh. Sampean yo padha ae to, aku mbek sampean kacek 2 tahun. Sampean karo Dik Dewi kaceke 4 tahun to. 3 tahun. Wis padha pe unda-undi awake dhewe iki wis padha tuweke. Delongkas wis padha pe ndek putu lah ibarate padha tuweke. Padha saling rukun, padha Amin. Ibu iki seneng nek awake dhewe padha rukun ngene iki lho, Dik. Ana maem-anane ku ya dimaem bareng. Berarti lak ngono ya Dik Dewi ya. Iya jenenge kabeh iku Gusti Allah sing ngatur Mbak yo. Mungkin saat ini sampean urung to, tapi kan sampean nenek anak-anak Mbak. Suatu Wong ketika ngerti ku anakmu sing ngangkat derajate sampean kan yo gak roh. Amin. Wong saiki sing enek ki disyukuri, sithik ki yo disyukuri, sing penting ki enek ngono. Terus cilik ati piye-piye iki gak usah. Pokoke iki ngono. Kok aku gak tahu dhewe, gak usah ngomong, gak usah ndek pikiran sing aneh-aneh ngono kuwi gak usah. Wis pokoke wong telu ki wis apa anane ngene iki Dik Dewi eneke beras ya padha berbagi beras aku ndek iki untuk rezeki kanggone Mas Dimas Zainal Arifin putra kendil merah putra merah yo. Alhamdulillah tak ponakan kabeh tak terakhir tanganmu binduni ngono lho Dik wis ngono. Iya Dik gak apa-apa. Tenaga ki yo gak angger wong iso ngekeki tenaga lho. Ora angger wong lho Kadang kan Dik. awake dhewe lho meluangkan waktu wae enek sing gak iso kok ngono. Saiki bersyukur maksudnya koyo Wis kene entar Dulur, duduk iya, nek sing- ambek Mama Susi kono. dulur enek sing iso membantu tenaga. Alhamdulillah, Dek. Enek sing di materi, enek sing di tenaga kan ngono. Kok nek di materi tok gak enek sing iso meluangkan tenaga terus piye? Ya padha wae ya Dik ya. Tenaga lagi berharga. ngono. Tenaga malah gak bisa diukur dengan apapun lho Dik, sampean wis tulus. Sampean sampai apa jenenge Kopati rene ngrumat ibu ngantek kok ngono sampean sing maksude sare ya karo ibu. Pokoke apa-apa ya sampean wis walah tenagane sampean ini tidak bisa dinilai dengan apapun ngono lho. Ya wis nang melakukan aktivitas Mbak Yun wis matur nuwun wis pokoke ora usah nangis sayang Dok. Mama Susi sayang Dok Tan. Ojo nangis oh Dek kok Bersyukur sampean iki Bersyukur. jane wong tuwek. Anak-anakmu sehat, anakmu pinter ngono Mbak. Bersyukur kuwi iki maksud iki yo. Iya, aku ya bersyukur wis. Aku dan anak wis bersyukur. Cuma Termasuk maksud iki ya mungkin anugerah. aku mbok piye ya wis pikiranku sak karuan ngono. Terus iki dua anak sing pinter, dua anak ganteng, Pinter, sehat-sehat. alhamdulillah. Alhamdulillah kuwi rezeki terbesarmu. Wis ngono kuwi pemirsa dulurku nek dong lumpuh alhamdulillah ya Allah. Matur nuwun muga-muga aku karo dulur-dulurku iki diparingi sehat, panjang umur, paringi rukun terus ya pemirsa. Ya wis jarene sampean kok ape anu Dik luar Jawa Dik Susi. Luar kota. Hati-hati bisa jam piro? Oh jam 10. Wes iki berdua di rumah saja, Mama sebentar kok ya. Oke, cus. Mas Ijek anu titip ae. Ini yang punya kamu, ya Dok ya. Terima kasih. Ini yang punya Mas Dio. Oke, terima kasih. Mbak Repa? Bude. Sama-sama, Dok. Mbak Repa. Repa tak kekne Dewi. Repa, Ayo goleki Repa, goleki Repa ayo. Kamu wis cantik peneng ya, di. Bude. Sama-sama, Dok. Mau ke depan. Iya, ayo kita goleki Mbak Repa. Yo.
Backlek. Terima kasih ya Bude. Sama-sama, Sehat Dok. selalu. Sama-sama. Amin. Pokoknya doa terbaik semoga kembali baik. Amin. Mbak, golek Mbak Repa, golek Mbak Repa. Golek Mbak Repa, golek Mbak Repa. Sing Mas Dius tak titipno. Nggih. Wis. Ngono-ngono padha merasakan. Repa ada. Dek. Saiti ya. Boleh 2000-an nih, Mbak. Iya, ada 2000-an nih, Mbak. Api. Iki nggo Repa. Ya? Joli, Mbak. Tak joli ya. Aja ki tak kene Repa. Api, Mak. Aku niatku mesti joli, Mbak. Aku pengen kayak invitasi. Oh, gak. Kuwi tak kene Repa. Repa engko tak kei neh. Sik to. Kuwi nggo Repa. Engko tak kei bonus. Karena kan bendino ngene satu. Mbak Intan nek ning ndi selalu mbok tero ya Nduk ya. Engko tak kei neh. Kuwi sing nggo cekelan, kok bar ki tak kei neh. Makasih, Mbak. Iya, Nduk. Wes lancar rezeki. Amin. Terus Iya. Amin. Amin. bisa ngangkani Mbak Intan, kafe. Amin ya Allah. Mbok ya semono uga ya Nduk ya ket kae mulai sekolah, mulai apa nek pong aku pengen rene mbok terno. Aku semakin Sayang Mbak Mbak Intan. Gak tak wangi Mbak pokoknya apapun. Wes kuwi Podo-podo nek keluarga. Iya. Kok. Makasih ya Mbak. Iya. Ya Allah kayak aku dikai 200.000. Padahal kayak aku bebas ijel aku. gak, engko tak kei neh. Wis pokoke tak kei neh bar iki aja nangis ya Nduk ya. Budhe ya sisane ngono kuwi. Wis donga-dinonga ya Nduk. Wis pokoke dibalik kamera awakmu tak kei kok makjah mang ya Mak ya. Wong ayu pe anu ya hati-hati ya Dek ya. Doa terbaik untuk Tuhan semua ya. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita on the end ya. Sing terakhir bar. Iya. Wes iku nggo cekelan. Nggo Repa ya Dok ya. Wes. Kuwi Mbok tapi maksudnya tetep tak paring-paring no. Iya. Rezeki dari Mbok ya Iya. anak sebagian rezeki saka nggo. Mbok bagino gak apa-apa kuwi sampai entek pemene gak apa-apa tapi engko konggone mbuke kamu dapat lagi yo anyar ngono lho maksude. Iya, Dok. Terus ya. Terus wes ngono tak.